Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Ngimbangi Mas Najib. Nah kan ngerti mikir ya. Bacaan termulia nangaring alam dunia wacan Quran. Qurane diwaca jerone Quran. Nggone rasa yakti nanging topi likang nguningong kejaba lawan tuduh. Bacaan Quran adalah bacaan termulia, tapi hubungannya karo hidayah. Ngerti wacan Quran gede ganjarane wong ora lu hidayah e Quran, ya maca Quran ya angel ngene wong nggih. Iya, nora kena denabur ing satemah nora pinangge mundhaket lanjukan tamasasar soso. Maca Quran gede ganjarane syarat netepi maring ilmu tajwid lan makhrijul huruf, sebab Quran bahasa Arab nek ngantek salah sa huruf maknane melu salah. Contone assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul quddus salam, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidil arabi wal ajab, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi siham. Amma ba'd, faqad qallallahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa awhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Wa qala aidan wa wassaynal insana biwalidayhi hamalatu ummuh wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkurli waliwalidayka ilayyal masir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama alwaladu yuladu alal fitrah fa abawahu yuhabidanihi au yunasironihi au yumajisani al hadis. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama alladzina hum marasatul anbiya. Dinangkung wonten ngarsanipun saagunging para masyayikh, para sepuh, para kiai, para ustaz, para ustadzah ingkang tansah mulya, ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokah ilmunipun. Wonten ngarsanipun pejabat pemerintah, kepala desa, sak pengembating projo ingkang tansah mulya, ingkang kinurmatan. Ibu Jaroah minangka sahibul hajah ingkang tansah mulya, ingkang kula hormati. Hadirin awal hadirat, tamu undangan sedaya kemawon mboten kula wiji-wiji rahimakumullah. Sesarengan monggo kita dherekaken nang alembono. Muji syukur wonten ngarsanipun Allah dan ditahmid sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Bareng Bu iya limuji syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Gusti. Gusti Allah ingkang maha murah, ingkang paring taufik sarta hidayah sehingga kulawana sami saged lengga wis arep medang mantan semring ngaji pikantuk ilmu sing manfaat, ibadahe moga-moga tambah istiqom, rezekine moga-moga tambah kat mambrahmam, kenang go tuku sah ditanduri kenang go ngraga tiba men dadi bocah soleh lan saleh lan dadi bocah sing gen kenah ora nakal urang tukang adoligab.
nggih. Ngaji karo nyong anu gampang ah tok bedadi lah. Nggih, sawise ngaji nggih badai tumakninah istiqomah mangfaat barokah husnul amin Allahumma. Amin. Ki ngaji kaya ki bareng ngaji nggo nguataken iman, ngaji nggo nguataken iman didukung karo anane Oman kuwi sing nang Pacitan kuwi Oman ya iman ya Oman pengajian negarane aman ana bantuan Oman Allahumma. Amin. Ya senengane Rika. Ora Oman reang. Kadang-kadang ana bantuan ora Oman sing dadi sasaran lurae. Wong wadon sing ngomong, "Iya no banan nur. Ana dulure lurae ya Oman." Ampun ngaten niku sing gede syukure urung Oman ya tetep alhamdulillah. Ya alhamdulillah yo njong jere mung ora duwe wis lah Oman. Tapi ya isih syukur daripada tangga ku wis lah Oman malah mriyang. Sing mriyang ya si syukur. Ya alhamdulillah yo nyong jere wong ora duwe wis lah Oman malah mriyang. Tapi ya si syukur daripada tanggaku malah mati. Tetep sing gede syukure. Wa in ta'ala rabbukum la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Disyukuri nikmat banget akeh nek ngitung nikmat ora bisa nggih napa nggih tapi men bisa syukur tetep dituduhaken niki nikmat Gusti Allah gawe rambut ora pada rambut sirah dawa rambut alis cendek rambut awak cendek maning. Saumpama rambut sing nang awak pada karo nang sirah kan kaya lutung. Rambut ora pada niki nikmat Gusti Allah gawe kuping kakun jer piping keturunan miring orang ganjel. Orang nana wong sambat turu kupinge ganjel. Yakin mambengi nyong li turu miring kupinge ganjel. Yo ora nana mulo nikmate kuping go ngrungokaken pengaj. Iya wingi tanggane nyong budheg anu tuku wedhus tak takoni rego sepira Kang bondot. Wong budheg. Wis nikmate kuping go ngrungokaken wacan kur. Heeh maning Gusti Allah gawe telapukan bisa kemedhep alhamdulillah. Bisa kemedhep papan jenengan wis tau ngitung sedina kemedhep ping pira. Wong ora bisa kemedhep ngurung sungan ngembong anu temenan. Ya Allah rek anu kang ngendi yo cincin-cincin kang ngendi yo. Anu kang gone pang lurah, anu kepriye ibune ora bisa kemedhep. Alhamdulillah esi bisa kemed mripate disyukuri nggo mirsani Al-Qur. Nah, Gusti Allah gawe lisan, ilat bisa ngrasakaken ke legi ke ketu, kecut ke manis, ke getir saumpama ilat legi terus ya repot tempel legi endog, ibab, sega, belek. Lesane nggo maca sholat. Ya ibu-ibu sing gede syukure wong nang kene dilalah sing ngaji ketone ibu kabeh lan bapak nang kana. Wis ibu-ibu sing gede syukure biyen lagi perawan mikire kaya iki. Ngesuk bojoku kaya apa ya? Kayak wong mikir kae. Heeh siki bojone ketemune dhuwur alhamdulillah bojo dhuwur rek berkat ora kepangan memet tekan payon. Bojo dhuwur bojone endep sing wadon endep cilik petukel kaya bekel. Yang nak hikmahe sisire tiba menglongan merobol ora kejedot. Dilala bojone lemuk alhamdulillah waya adem kenang go kasuran. Nasibe bojone gering alhamdulillah ngirit bahan. Donge patang meter rong meter wis cukup. Sampaman dilala bojone dempis yang nak hikmahe insyaallah awet urip asale metune angin itir-itir. Bojone dengklang malah nang pasar kepenak digoletin lah kan sing jumbul-jumbul. Nggih wa wasainal insana bi walidayhi amalatu ummuhu wa kanan ala wa kni wa fisaluhu fi amaini aniskurli wa li walidayka ilayyal masir. Disyukuri nikmat banget akeh syukure bandan delenge mengisor syukure bandan delenge meng ya alhamdulillah yo
bapakku di roda papat, ini bangkai tanggaku ke di roda telu becak. Sing di becak roda telu deleng mengisor. Para sehat yo bapakku di becak roda telu. Ini bangkai tanggaku ke di roda lorok, epit banget seluruh teh sing dontel cericit-cericit. Sing dereda loro ndeleng mengisor. Mara sehat dereda loro. Ini embang kae tanggaku ke dereda siji rek. Korek. Disyukuri pun selamat soho salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu sapangat pitulunganipun mugi-mugi kita sedaya umat Kanjeng Nabi ingkang pikantuk sapangatipun amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Ayo ngaji, ngaji. Sanga karosid. Jumlahe sedo. Sedoso bilangan gen. Genel. Dadi nek ana wong Islam kok ora gelem ngaji, berarti wong Islam ora. Jeneng sing jawab. Ora genepe wong Islam padha karo wong gembrung sing ora ngaji kowe uduk, sing dikarepaken dadi wong sing genep ya selamat dunya, selamat. Heeh, beja dunya beja. Omahe kinclong, lantene melong. Bojone moblong ngibadahe ora tau bol ya didongakaken ibu jaroah uli kagungan hajat bener nggih ah awal akhir moga mekat tansah wilujeng tanpa alangan sak tunggal menopo Allahumma kang putra ampun khitan sampun nggih moga-moga enggal sak mangke dados lare ingkang alim soleh soleh anda mangfaati nusa bangsalan agamanipun amin Allahumma. Ya, niki kewajibane wong tua maring anak. Wong nyepiti kan kewajibane wong tua maring anak. Anak judule enak. Apa? Anak judule? Ya. Prosese. Heeh. Nek iya yakin Pak Masya Allah. Kepriye sih? Anu munyel-munyel Bang. Priye munyel-munyel bang apa dadi ketone iya yakin rasane kepriye mantan jeleh bin iya para sih iya patang puluh dina banyu patang puluh dina maning dadi ketih patang puluh dina maning dadi daging blondo patping telu satu serong puluh dina pada karo patang bulan. Patang bulan roh suci dilebokaken karo malaikat meng daging blondo obah ibune ngendang bapake maning ngene Pak ngene lah ngene lah opriye ngene cekelik mari ngendi haring tengen kepriye keduten umur patang bulan bekat biri singhi ditulit rezekine ajalihi patine ngamalihi penggamweane sakiyun sangidun beja cilakane umur patang bulan ditulis wong Jawa nganakaken selametan ngupati ana apa orang kene ya wis miki patang bulan lem bulan wis dadi bocah 6 bulan wis dadi bocah tapi esi lemes 7 bulan wis akas sirai nang dhuwur bokonge nang isor saking akase bayi 7 bulan jungkir jungkir bahasa Arab be kabun wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebak luwes saya ngomong ting keban dadi selametan 7 bulan niku jenenge selametan jungkiran. Jungkire bayi men selamat dianakaken selametan mitoni ana porang kene. Miki wis 7 bulan jungkire 2 bulan berarti sangang sangang bulan sirahe nang isor wis arep mapan metu. Nyekiye yakin. Yakin kepriye? Ngisor dangkol. Ngendi? Dangkol ngisor. Wetenge muntir-muntir. Mburi kemranyas. Kowe kerasa kemonge kae. Lha kon ngapa? Anu marani badukun bayi. Marani siapa? Badukun bayi. Lagi udan, pokoknya selek lahir. Nini dukun teka. Anu bapake Siti mengburi layak ke baskom di lumana kabeh. Wis lumana nambah lahir porong. Lawang dilengani men lunyu. Lawang dilengani lunyu banget.
wis lahir porong mbah pisan maning bukan no kadok kan diudari. Pelemu dari katrok cabang bayi lahir. Wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'ah wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Nyong jenan kabeh ditokaken kanggo agar benipun ibu orang ngerti apa-apa men ngerti ing sine jagat sawernane Gusti Allah gawe tandingan gawe netro gawe ati wong apal la'allakum tashkurun supaya dadi menungsa sing gede syukure karo Gusti. Nek cara jaman biyen bayi lahir ditembangi wante manungsa mengko sembang manti-manti bulang yang sudarmi sudarmi ke wong tua dharma bocah tomo men dadi bocah ingang utomo diadani dikomati diweruhaken hakikat sesembahan mengendik maring yang monggo aku ingkang agung ngasih domatik dadi ning serat sinetro dijob manis nojo diweruhaken maring hakikat yang moho agung ingkang asih dumadi asale menungso banyu bisa dadi wong sebab kekuasaan ning Gusti. 15 ingkang candramong sase sura taun dal sangkaleng barsing dewa terus mulang putra wis lahir maune bujak banyu lahir nang aring alam dunya bayi lahir esi suci urung de dosa mulane nek moran de dosa nyenengi diemban nguyuh bedi alam alhamdulillah ngirim tegean. Iya pora sih bayi suci urung ana untune nguyuh luwes beda kaki kaki dosane akeh untune ompong nguyuh pitik jelunge. Bayi suci baru beli serung bisa ngomong nangis sing paham ibu nek pak jenengan metu bayi kawit nang kawit maghrib nangis terus nang jaban nasetan rika metu buddha diubengi umah sing lanang metu buddha mondel mondel ngubengi umah pitik pada terkabeh ibu nek keliwat nih ngomong kan metu buddha malah buddha. Kebeke judule anak judule enak metune dadine anak anak akan nikmat apabila kontrol anak kena disingkat akan nikmat apabila kontrol nek ora dikontrol ora dadi anak dadine anak anak artine nek karo wong tua nek kisura kena diatasi anake anuk nukari ramane sekecap anake sekecap tapi nyengiti keng ana wis sore padha ngaji rikabe ora ngomong. Ini kurang nanti atas sih akhirnya anik niksa nang akhirat donge wong tuane ibadah bagus ora kontrol karo anak ora dadi bocah soleh meng neraka ora gelem nek ora bareng karo wong tuane akhirnya dadine anak niksa maring wong tua kan kocapat dadi bocah soleh meng suarga ora gelem nek ora bareng karo wong tuane moga-moga nyong jenan kabeh anak soleh meng suarga bareng amin Allahumma. Wis lahir nang ari alam dunya, wong tuwa duwe kewajiban, siji kabeh jeneng sing bagus, aja kabeh ngetukaken dina karo rangkep, lahir Selasa rangkep pepon sapon. Lahir maning bocah lanang setupaing tuwing. Bocah ben gandeng-gandeng sekolah ya pinter dadi camat sambutan panjenenganipun bapak camat tuwing. Masa jenengan tuwing. Siji loro sing mulang nomor loro kewajibane wong tua maring anak mulang tata krama sopan
santun. Ibu-ibu kepengin duwe anak sopan santun apa mboten? Wong Jawa niku awite sekang basa nek anak ibu, anak anak kepengin basa, ibune basa karo bapake. Rika wis tau basa karo bapake, Bu? Omongnya ngeyel lah basa-basaan gue padu malah angel jere gue padu angel dan ini anak-anak anak-anak nang sandingin jenengan basa karo bapake dirungok karo anak anaknya tiru anu nawan saya bapak menika sampun sumadiya ajeng dakar seniki napa mangke pak kok ajeng kula derekaken napa mboten lha kowe madang burung dereng tapi empun icipit tenung irus manggalang taruh apa ngikumplit anu badhe ngunjuk napa bapak apa baik ngikumplit andan teh kopi lan susu ya suk ngopi ngapa ndang teh kok bengi lah kali ting kompak temen ngesuk pas telas li ngomong sing apik wong sopan santun nun sewu pak iya dinten wingi komplit dino piye namung pas-pasan apa jangan setenggal awit mawon garingan esok melincol lan uceng monggolang ke mulang tata krama dimulang tata krama sopan dari nilai akwal pengucap apa dari ahwal nek wong orang di topan santun nek wong orang di tata krama bisa diarani udu wong diarani udu wong contohnya bisa ngerti-ngerti anak kaki-kaki arep sholat jamaah melakukannya berkasa tekenan anak bocah enom rambutnya pilokan katoknya bedah nunggang montor monine banter banget nang sandingi kakinya digas weh kakinya jimprak kepengkok kaya janin doge siapa min wong ring da sopan santun diarani udu wong diarani nduk lamun gelem netes wis tau urip nang di papan sing duwe sopan wong nek randi sopan santun karo sing nang kandang esiana regane sing nang kandang nyong duwe loro rikamili nyong duwe nini-nini gering ibadah koran nyolongan karo nyong duwe wedus gering tek weh akan mengrikamili hapane Tidak nek kunon lawan sakting kudu andap asor waningalak luhur wekasane mungkolo yang dipuntukani bapang dan simpangi ono catur mungkur nekana wong rasani minggir ke akhlak tapi sing ngakak-ngakak nekana wong rasani malah ya medel ke kondangan ora cocok bemoni terus wong wadon iya yakin iwaknya cilik banget masa alo yakin wilingi risi jenang tipis nyong mangan telur tak rangkep bara mangap wis ada sing ngomong maning masa alo yakin nyong kondangan seket tewu nih sari miloro aja ngerasani sing duwe tata krama sopan wa man tawaddo'a rafa'ahullah wa man takabbara waddo'ahullah sing sapa wonge tawaddo sopan santun diangkat derajate sing sapa wonge sombong diasoraken karo Gusti siji miki paring asma ingkang sae ping pindho ne wong di anak diwulang tata sopan nomor telu wong duwe anak diparingi daharan panganan ingkang hal halal sebab daharan ingkang halal dadi ati ati halal dadi daging daging halal dadi utek utek halal insyaallah bocah cerdas diatur ya manut Allahumma nek kuli ngolet kurwal gedual dual mbuh serandal mbuh ulam mbuh kandal sing penting nang weteng ora nyengkal diontal
niki diatur bocahe angel mulo, tergantung anane anak soleh karo orane, juga tergantung karo anane daharan utawi panganan mulo. Wong tuang golet na rezeki sing hal halal men bocahe kepenak diatur bocahe soleh uteket cerdas. Amin alhumma. Nomor telu, nomor papat, wong tua wajib karo anak. Emut-emut mulang Quran, sing wajib mulang Quran udu wong tua, udu kyaine, asline wong tuane. Mulya ya dibulang derajate wong tua mulang Quran maring anake ngibad pada karo ngibadah haji ping 10 ibu haji. Jenengan mulang dewek napa mboten? Ya dipasrahna diregani anaknya jekala karo titipan pit wong nitipna pit bes sekesuk 2000 masa nitipna anak ngantek kataman lostang anak sing gedhi gurah-gurah tok ngana wis sore padha mangkat ngaji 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 dewek mlebu ngomong kari nonton ya kae wong eh. Ya ana omonge wong kowe rasa tanggung jawab ya ana omonge pasrah matur karo Pak Kiai. Anu sepindah sinaturahim Pak Kiai. Iya. Tapi kalipun wong wingi kula wis pengajian kula nggih kerasa. Kula nggih pasrah kali panjenengan. Bapake mengendi? Anu teng Sabin dereng wangsul. Lah kan gak apa-apa. Wong sara Pak Kiai Kebumen duwe anak konsuan Kiai dengeran kula nggih mboten gedang ambon. Lah kan putih-putih ya. Amplop. Jadi dua rasa tanggung kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun ngan rongiyati bacaan termulia tanggung jawab bacaan termulia nangari ngalam dunia bacaan kur Quran kaya Mas Najib mau sae saya ingin ngomongi bismillahirrahmanirrahim ngimbangi Mas Najib. Bahkan ngendi miki ya? Bacaan termulia nangari ngalam dunia wacan Quran. Qurane diwaca. Jerone Quran. Nggone rasa yakti nanging topi likang nguningong kejaba lawan tuduhe. Bacaan Quran adalah bacaan termulia, tapi hubungannya karo hidayah. Ngerti wacan Quran gede ganjarane wong ora lu hidayah e Quran ya maca Quran ya angel ngene wong nggih. Iya, nora kena denabur ing satemah nora pinangge mundhak ketlanjuan tamasasar soso. Maca Quran gede ganjarane syarat netepi maring ilmu tajwid lan makhrijul huruf sebab Quran bahasa Arab nek ngantek salah sa huruf maknane melu salah. Contone para alim para ulama yang saya hormati sing bener udu alim ulama sing bener alim ulama pakai ngain nek alim lara ulama weteng dadi sing dihormati wong lara. Wis pet sirit wong. Maning-maning, iya kana budu wa, iya kana stangin masjid. Namung datang Allah kula nyembah, lan namung datang Allah kula nyuwun tulung masjid. Tapi nek orang masjid, iya kana berdoa, iya kana stangin. Namung datang sorote serengenge kula nyembah, lan namung datang sorote serengenge kula nyuwun tulung. Kur kurang masjid, maknane kaya kuwi doe. Siki tulisan Latin komae mundur artinya beda. Contoh, pak sapingi sing ngimami salat. Komae mundur artinya beda. Pak sapingi sing
ngimami sholat. Sing ngimami sholat siapa? Komai mundur artinya beda maning. Paksa pingi. Sing ngimami sholat. Sing ngimami sholat siapa? Ya, paksa pingi sing ngimami sholat. Sing ngimami sholat. Wes, lo Quran digurukaken. Maning-maning contohnya men paham. Ngaji bute paham. Contoh, toko baru kami tutup. Komai mundur, artinya beda. Toko baru kami tutup. Ke toko lawas mbok toko anyar mbene di tutup. Toko baru kami tutup. Ke tutupe toko baru mbok kapan? Toko baru kami tutup. Paham Pak? Iya. Nanti gerokan kan nggih. Quran. Norakan ade naburing satemak. Norapit nangge mundak ketelanjuan temasasar susukur. Yen siro ayun waskito sampurna ne ing badan niropo neking siro angga guru ya kepengin bener ya bang guru ya ngaji gini apa nggih ya kewajibane wong tuan duwe anak mulang babe sholat, mulang babe sholat, sholat kaitane hukumene karo anane babe netepi syarat rukune sholat, syarat rukune sholat suci, lah bocah sing urung sepit urung suci, masalahe nek nguyuk uyuhe ora langsung metu, munder-munder nang jero kater, bahasa Inggrisnya disebut in the gudal. Lan niku najis. Najis. Men najis ora men ora nggo omah najis dikhitan, dikethok katre. Sawise dikethok katre dikhitan, disepiti, ngertekaken tata carane wong sesuci sebab ngendikane Kanjeng Nabi akeh-akeh menungsa disiksa nang ngaring alam kubur sebab cipretane nguyuh sebab li nguyuh karo ngadeg nyong bali ngaji jam 12 wengi wayahe wayah ketiga ana menangi bocah gawe gambar uluk arep leren diunter-unterken jare gawe ndasek. Wong jenenge wong nguyuh karo ngadeg nyireti lemon mengkone sing keciretan kepasu dene ora kepasu sehingga wacipretane najis salate ora sah dadi ora sapa bae lanang wadon pipis sing bener karo ndodok. Heeh. Ana wong wadon ngomong, "Apa ana wong wadon nguyuh ngadeg?" Ya ana ora kena ditakan karo melaku. Ih. Mini mengendi wong gantelane boranana. Wis. Sing bener pipise karo dodok. Wong lanang pipise juga karo dodok. Nek banyu setimba aja dikobok. Long banyu setimba dikobok celup. Ya setimba najis kabeh. Kan gulu banyak guder lebokaken katok klapet katok ngemelu nad aja dikobok wong lanang si karo ndodok digerujuk ora lapi neg lah wong lanang ki ngisor ana otot gede sing uyuhe rung metu kabeh dipelirit didehemaken. Lagi uyuhe kontal ya nek sing uyuh sing nom lah sing tua bola bali anyang-anyangan oh jargo nyong miku wis tutuk tegawa ruko malah mencurut sembayang kok metu uyuhe ya cemoknya wong lanang lah wong padun harus diterangkan porak ya hah
Oh diterangaken nyong ora de barange. Wis lah, yo engke masalah sesuci anu penting ya. Ya tetap diterangaken ya. Ya men genah. Apa rupane anune wong wadon nek ndodok keton dihukumi barang jaba. Maning-maning. Barange wong wadon nek ndodok keton dihukumi barang jaba. Artine njaba wajib diwasuh. Heeh. Men paham kaya kiye? Nggih. Kene kok ora ndodok kaya kiye? Lah nek ndodok kaya kiye? Kue sing keton kue miki, kue sing keton wajib diwasuh. Cebok kok ngadeg ya mingkem, ngaji apa yuk cebok? Lagi langkah-langkah mau ngaji nerang nat cebok, ya borang sih. Nggih penting ya orang ngarang wong dasare ya anu anak kitab bidayatul bidayah cara Qur'ane innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah demen karo wong ahli mertobat, Gusti Allah semen demen karo wong ahli sesuci. Ya terus miki mulang babe sol sholat, jenengan duwe anak nang Jakarta duwe HP ya digunakaken. Ti wis sembayang apa urung, Ti? Malan HP kurang gonggong jaduk duit karo anake. Ti jaduk duit ki anak kondangan gone bujaro. Nggih pun de duit nggo jaduki de HP nggo jaduki duit karo anak nggo ngemotaken salat wis ngaso sembayang DCT. Mulang babe sol. Ibu-ibu zaman nurungan sampo pada petan ya, pada petan wong petan sing digoleti apa tuma, jadi sing go metani awake dhewek tuma waktu 5 salat 5 sing besok ngamale pertama kali diatung karo Gusti. Nek salate bagus ngamale bagus, nek salate elek ngamale elek. Pak pak jaman mak bobo bo jaman bapake ngarah jenengan bisane bapake demen jenengan meruhap maneh. Oh wajahnya cantik buat saya ditakoni dek dek ngene ngapa mas dek ngapa lah ngene ngapa I love you. Yang beda meyakin ijabakan saya terima nikahnya halal terus turu banget Rika sing darah karo sing lanang raine ayu barang dadi bojone sing payu nang Rika nang sing lanang pamukur raine tok ini sore ya. Payo kab salat kaya kue dadi wajahe ngamal cara salat bagus ngamaliane salat katut melu payo kabeh bisane payo kantine salate berjamaah. Nek salat dhewek ganjarane si jamaah pitulik, salat dhewek krikil si jamaah krikil kecampur kedel delene didol krikile katut melu pay dongesnanya menjadi krikil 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 kecampur karo deleng delene didol krikile melu payo dunge senangnya menjadi krikil kecampur karo ya sing pahiyate rung pinter wong ana sing pinter ya payu Allahumma sing ora pati khusyuk wong ana sing khusyuk ya payu Allahumma sing rekasa wong wadon sembayang dhewek nang ngomah kes goreng ikan nasi nang kemali wajan urung dintas menit takbir anak kucing Allahu Akbar eow bismillahirrahmanirrahim basanu dipangan arrahmanirrahim bocah urung mangan sih maliki yaumiddin basanu dipangan kabeh. Masa sembayang kes ngarep tekan buri kur gelut karo kucing
assalamualaikum, assalamualaikum, langsung melaju mengdepur. Ya Allah, enteng kabeh. Sembayang kucing. Wis kalah menang salat payu kandhe ber. Jamaah ngapayu payu amin Allahumma. Ya senajan sembayange wong salat gelem nemu apa-apa, wong ana sing khusus ya payu, tukang kayu mikine kes garisi potlote cendhek kutem urung ketemu. Miki potlot nang ndi mbokek? Lah wong jenengan sing nyambut gawe kok tangkon potlot mengenyong. Wong miki benang kono. Lah wong rek sing deleng ngarani nyong. Sembayang engko tuli ketemu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Potlot. Alhamdulillahirabbil alamin. Omong nang selempedan. Arrahmanirrahim. Allah nang kubluk. Potlot nang selempedan kubluk. Wong jamaah ngaya payu. Allahumma. Tur wong salat jamaah secara umum dadi rukun. Wong nek kesora rukun, celep jegelem jamaah salate rukun. Ibune tau padu karo bapake? Oh sering. Wong wadon nek madoni wong lanang biasane kurang duh. Ah kompak. Wis orang kana orang kene pada wong wadon pangerane duit nabine jarit. Duitnya akeh sandangane main dibonceng ya luwes menak pisan dimprahna duit ra dicekeli sandangan ra ditukok kan dibonceng ya kaya pusri. Jenengan kepengin akur kespadu jamangah yakin rukun. Ayo salat berjamangah luhuran ibune luhur. Ngono padem iki jamangah. Wong wadon nek nangis bisa ngomong aku begumun yakin. Urung luhuran siki. Rung. Urung siki. Urung ngomong baik. Jerung siki. Jerung siki yang kok ngasar. Nyembuh. Ayo ngasar jamang ah ibune mau luhur ora. Engko baik. Kepriye? Asi mendedeg. Jerung siki yang kok maghrib. Nyembuh. Ayo maghrib jamangah ibune mau luhur ngasar ora jamangah. Wok wingi wis ngaji. Ya ngaji. Kenapa ora? Mandan. Sing ngaji wong endi? Bumen. Wong endi? Lah bumen. Nerang napa li ngaji? Jamangah. Ya yo jamangah. Iya lang. Wis kelem jamangan sira ndok nesu tapi ya ora ana mau salat nesu. Imame maghrib muni suratul ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Yakin muni niri. Ora ana wong salat nyentak. Amin. Ternyata salat dadi rukun ya ora? Assalamualaikum, assalamualaikum, nyong jeluk ngapura nyong sing salah. Padhe-padhe. Salaman. Ya, diambung. Oh, mambudut. Semangat dadi rukun. Sing rukun kaya maene tawon, sing bagus wong mau bermasyarakat rukune kaya rukune tawon. Kaya tawon swadha, tawon madu, tawon mun, tawon ondoan, tawon madu, tawon gedhe cilik. Pentil kamplak metu wulune rung, metu wulune tawon swadha. Urung tuman tawon entup-entupan. Ya pora. Tawon bisa nerukun aja di sogrok ngan tuk wong urip nggo jaga kerukunan sekira awake dicibit lara ya jenyiwit karo wong liya sing metu sekang wetenge tawon madu madu kuwi dadi tambak wong urip nggo jaga kerukunan sing metu sekang lesane sing ana gunane lan sing ana aman contohnya rika tilik tangga meriang ya tilik ya sumeh ya nyangking ya gawa ya donga ya Allah rika meriang nyong bene krungu ya Allah. Sing sabar, moga-moga cepat mari yo. Kenyong gawa gedang di pangan. Ya tilik ya sumen ya nyangking ya gawa tilik wong mriyang lambene ora genah. Ya Allah, dene rika gering teman. Kari balung karo kondit wingi tanggaku kenyerika malah mati.
Wis nggo jaga kerukunan, rukun karo bojo, rukun karo mer, rukun karo tang, rukun karo bojo siji tambah siji dadi telu metu anake. Terus rukun karo mertua nyong ngomong kaya kiyo mandan akeh ora pati akur ana mantu ora pati akur karo mertua ana orang kene oh mangkat wonge ya wis moga-moga dadi rukun amin Allahumma sing dadi mertua mbok nyanding mantu urung bener aja domong ana tangga wong bene wis setengah wulan tanggane ngomong nang gone tanggane ngomong maning ya Allah nyong de mantu sing siki saking medhek-dhek mantu kemoni terus enak moni ora enak moni apa gemen boken ngidam perenjak kebet wis gojo rukun karo bojo rukun karo mer rukun karo tang karo tangga sing apik tawon bisane rukun mau aja disogrok sing metu sekang wetenge tawon ke madu dadi wong urip nang ngaring alam dunya omong saomong sing ana gunane lan sing ana man tawone bubar ninggal bekas umah umahe tawon kae jenenge kangsi utawa malam kenang nggo batik tawone lunga umahe ana gunane maksude kaya ge wong urip nang ngaring alam dunya ora urip terus calone ya bisa nek wis mati ninggal kebagusan sing kebagusane dikenang karo sing esi urip wonge api karo tangga api kan sugih loman ahli ibadah yakin matine akeh sing nangisi ya Allah barang pak amat mati nyong kalangan banget yo wonge api kan sugih loman nyong utang bedhe wae malah mati dong aja mati disit ya golek gantine burung nemu nggih napa nggih tapi nek wong elek mati akeh sing seneng lakone elek mati akeh sing alhamdulillah barang kae mati pitiku aman dadi wong urip agi gawe sejarah urip mangkapan mengko mati sing diwaca api kae nggih napa nggih ya so rabbuka ilan nakhli anit taqili minal jibal buyutau wa minas syajari wa mimma ya'risun summa kuli min kulli samarat fasluki subla rabbiki dhunudna yakhruju min butuniha sarabun mukhtalifun alwanuhu fihi sifa'ul linnas inna fi dhalika la ayatin liqaumin Quran diwaca bengi ya pantas diwaca awan ya luwes ngaring lagu di lagu pengajian dirungokaken ya kepenak ngene pengki ya pancen suarane luwes ya nek ra di lagu ra luwes temenan nek ra di lagu ra luwes contone ta'au rabbuka ilan na'li anit taqli minal jibali kan kaya bocah ke taman di lagu menlubes nggih tapi aja lagu-lagu di lagu cara Quran bagus lagu-lagu di lagu cara Quran saya contohnya kuntul tibalang nguk-nguk ditubruk maburo apa miki? Kuntul dibalang nguk-nguk. Es kembali maring sholat, kembali maring babe sol. Wong tuane kewajibane maring anak mulang babe sol. Maka miki ngomong tuma waktu lima terus wong petan goleti tuma kejabang goleti tuma goleti apa maning? Lingsa eling karo sing maha. Fadkuruni adkurukum waskuruli wala takfurun
akeh elinge akeh dikira akeh salate pada banyak Gusti Allah Arab lawi cedek cara wong aca kacane edek gambare gede. Nek menungso wis ngedohi Allah dikira ora tau salat ora tau maca Quran ora tau pada bae ngedohi Allah Arab lawi adoh cara wong aca kacane adoh gambare cilik cok palang wong si urip ya eling manut karo sing gawe ya terus Bu kajaba ngoleti tumek karo lisan ngoleti apa kor koreksi awake aja gampang ngoreksi awake wong liya. Arti salat beberapa makna. Salat ngadeg jejeg, jejeg yang salat maknane tanggung jawab. Mulane cara wong lanang diarani jaler aja kelelar wis de bojo jenenge suami ese siap unik usaha anek akan memenuhi ini istri suami siap usaha akan memenuhi istri jadi wong lanang ajengan tekenang penyakit bakmi bakmi singkatan beboan aras-arasan keset males isinan pol-polnya jadi baklu petek petekang petekong mundake maning jadi tukang las las les mundake maning jadi tukang pring pringas mula sing pada tanggung sholat terus loro dilakoni loro telu dilakoni papat melatih kejud wong angger jujur nang ati ya kepenak nang pemikiran ya kepenak ya ora wong isra jujur di sini padu karo reang sing lanang diutang ra ngomong karo sing sing lanang lunga sing ditagi sing sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe sing lanang bali ya dilabrak wong wadon nang kuwi ngomong be ora leren ngomong ngutang maning lin omong nyong sing aja kedi tagi terus nyong aja kuwi sejane mati garing rek mangene gak apa-apa pendel be ora apa maning gudel rek mangene kon kon gak mau dalan del sing pada jujur sifat jujur kue rebutan salah sifat jujur rebutan wong angger rebutan salah ketemune bener tapi nek rebutan bener angel dadi wong bener iki contone rebutan bener kok sing ngomong lha sing ngomong be koe lha ora iku ngomong baik lha sing ngomong apa ora ngomong terus ngarani nyong lha rampunge kapan pada rebutan bener tapi rebutan salah ora kesuwen sing salah nyong pak sing salah nyong bapak aja mendelik nyong bedik Kanjeng Nabi rebutan salah contone Kanjeng Nabi kondur ke masjid kewengen pinggang estri sampun sare wis turu Kanjeng Nabi mboten gedor pintu Kanjeng Nabi ngelar sajadah nang ngeper mapan sare ingkang estri wungu tangi buka pintu Kanjeng Nabi sare teng jawi langsung rebutan salah Kanjeng Nabi kula sing salah ora nyong sing salah mboten kula sing salah aku sing salah aku kepengen baline mboten kula ketilem ora nyong kepengen baline mboten kula sing salah Kanjeng Nabi rebutan tekan umatnya pada rebutan apa kae wonge kae pengajian bubare kepengen listrik mati aduh tangga dasare kecing ana medhi oh syodo tulung-tulung eh bonek oh bapake iya ya budeg lagi turu darani budeg buka kelawangnya gerget turu ya batang darani batang darani bodek barang burung kare botok sing wadon mapan turu urung si demerem sing lanang takon karo jinjit ibu nek apa bocah wis pada turu bapak kerep ngapar nindi batang budek jenenge wong lanang kur nganggo karepe iya rika dadi wong lanang sing pada eman karo wong wadon gaweane akeh ora keton ya ora sing tangi disit biasane wong mesusi beras ya wong masak ya mong nusoni ya mong nyuci piring ya mong nyuci kelambi ya mong nyapu jogan ya mong nurokna anak ya mong nurokna bapak ya mong bu rika wong panten pada kepen melbu suarga apa mboten manut karo wong bekti karo wong aja sembrana karo wong manut ya kene kriya sing perintah ya mangkuk-mangkuk nek sing perintah sing lanang jadi santelap perintah-perintah kaya kiai wong lanang gede dhuwur kumise selengen di santelap sing wadon kumise alum madang yang ngono
dong yang ngono kakara jangan kangkung bene ben ngeplok digetak maning eling bocah rumangan wong wadon er galak biasane sing lanang gering. sing pada jod mulang babe sholat pun hadirin sedaya tekan ngendi kemiki lah. Ya. Terus salajengipun wong duwe anak apa maning anak wadon kewajibane wong tua ngerabekaken nikahaken anak wadon sekira wis anak bocah apel bae bocah lanang demen diijabaken jenengan takon menglanange wong jenengan sampeyan anak wadon wis anak bocah bujang dolan ben mengono dolan boleh takon mas kena anu dolan ben mengene anu temen apa ora yes. Tu angger temen ya bapakmu kon ngene. Aduh se Senin. Ya wong pira genae nyong nyembleh pitik. Dino Senin mengono hitung dina. Wong Jawa kan anak hitung dina mireng ya. Ya anak Senin manis ditukaken dina ka Senin pahing, heeh ditukaken dilelah nikane esih rong bulan. Kan urung dadi bojone ya. Kur agi bahan bojo kan kena ya wong urung dadi bojone nek dolan ngono ya kon bali wong urung dadi bojone kadang-kadang ana bahan mertua karo mantu sayang banget karo bahan mantu anu dolan mengene anu dolan mengene mas dulala udan aja bali nang kene ben kamar nganggur mbok pindeg agi turu dileng-ileng ana lemut ya mas nggih ngana mengjero karo siti ya remuk macet kowe wong urip pisan wajib jaga nasab emut-emut wong urip pisan wajib jaga nasab aja ngantek nasabe cidra sing jene nasab cidra ya kue udu maksudnya dengklang besu udu sing jene nasab cidra urung dadi bojone uwis campur kaya bojo kue jenengane zina wong zina kue getih gelem nurun menganake mbuh nurun mengputune mulane ana wong mati gelem tangis sebab apa turunane ana sing tiru dadi diwacamani kemien ben ini neng ngelontrek jadi domong maning ya wis walau takarabu zina innahu kana fahisatau wasa asabilang. Ya, duwe anak wadon sekira wis genah ana sing ngarepaken ya enggal diijabaken. Anak kesusu hukume sunat, anak kesusu hukume sun. Kesusu mboten sae, tapi anak kesusu sing hukume sun. Siji kesusu ngrambekaken anak wadon sekira gewis genah arep ana sing tanggung jawab. Nomor loro, kesusu hukume sunat nyarutang janjine tanggal 10 tanggal 1 uwis di sarutang. Kesusu hukume sunat di kapan kerabuan tamu enggal dipun suguh. Sekira pun lenggah ngasok enggal dipun suguh. Kesusu hukume sunat di kapan kesgawe dosa enggal kesusu mertobat. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya.
أستغفر الله من الخطايا فإذا أذنب ذنبا واحدا نكتت في قعر القلب نقطة سودا دي kapan ana menungsong lakoni dosa siji nang malaikat atine dititik ireng siji sedina uli gawe maksiat ping 10 titik ireng nang ati 10 sedina koli gawe maksiat ping 100 nang ati titik ireng jumlahe 100 koli gawe dosa ora kena dietung titike ora kena dietung sing maune atine abang bening sebab kakean dosa dadi atine ireng kabene wong wis atine ireng kaken dosa atine atos adoh sekang hidayahe Gusti kok menungsa kok gelem mertobat sanajan atine kebek ireng titik kok gelem mertobat dibusek ireng bening maning Allahumma amin mugi-mugi selamat dunia akhirat. Soki buatil hajah ibu jaro likakun hajah awal akhir moga-moga sing wilujeng putrane nyonjenan kabeh lipandhe dua anak moga-moga sing soleh-soleha dicontoni kepengen soleh kaya pitik madon babon nekes ngenduk kae ngeden metune nopo bunder ora pada babone tulung-tulung ora cocok ora cocok wong metune bunder blondo ora padha karo sing ngendhog terus dipuasani diangremi ora mangan ora ngombe ora turu ngantek selikur dina netes tetesane padha babone ndeleng anake padha langsung syukuran goyong-goyong cocok ngerana kepengen soleh ya dipuasani didongani aja kalah karo ayam jagone jam siji bengi begu gagu kakon donga tahajud kurulu elingo karo Gusti jam siji bengi urung tangi tengah teluk keluruk maning kurulu pitikate ya keluruk ana sing tahajud malah ana sing mukur metu nguyui gedebog tengah papat jagone keluruk maning sing tangi kaki-kaki sarunge nglinting pesing adan Allahang barang bar sing jamang abong rolas silang 10 moga-moga sambil saya ngaji dia diake sing berjamang amin amin Allahumma amin mengkatin kang kula aturaken ngangge modal mbon dalu ngaji barang bengi akeh wong wadon pokoke ngapa-ngapa mugi-mugi wonten hikmah lan manfaatipun. Allahumma sholli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radallahu tabarak tangang kuli sahabat rasulillah ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamda yafini ngamah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yambaghi li jalali wajhikal karim azim sulthanik allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masayikhina wa li jami'il muslimin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama inna nasaluka imanan kamilan wa yaqinan shodiqan wa lisanan dzakiran wa qalban khashian bariskan masingan halalan thayyibah taubatan nasuha taubatan qoblal maut wa najatan minan nar wal ghafwan indal hisab Allahumma jangal auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'al wa iyahum min ahli syarri wa dzulmi wa dzair rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.